Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Cak Weki Sekar Gadung. Ya, kali ini saya akan mereview tentang pohon pisang. Neng aran wong Jawa, gedang kluthuk. Dalam iki gedang ya. Iki gedang. Manfaatnya ku akeh. Manfaatnya godhong kena digawe wadah sego, nek digawe piring, nek digawe bancakane wong-wong nek wis duwe gawe. Iki gedang iki akeh manfaate lho. Nek wis uwo kaya ngene iku, nek digawe rujak, nek dipangan, nek wis mateng ya kan. Iki manfaate akeh sini. Berhubung pemengi asing karo. Nah, iku mang. Gedange cuma nek digawe mangan, kena dipangan, kena digawe ramuan apa-apa biasa niku. Ketepok iku iso gawe apa? Gedebok iki manfaate akeh, Mas. Iso digawe apa Nah, ae? ngene iki nek durung tak durunge ngene iki ditugel kena digawe wong apa nang ngarane wong kebacok ditugel nang ibune pisan. Tlutuhe kena digawe tlutuhe ngene. Gawe obat ya. Iya, tlutuhe kena gadium nang ngarane wong Jawa. Oh. Gadium. Iku godhonge sing garing kena gawe apa? Godhong garing ini asline kena digawe ku, Mas. Digawe wong-wong apa nang ngarane digawe iku lho. Ngobong laran. Kepala kene digawe minyan kene. Nek jamannya kene. Kena ta? Kene, asline kene. Jare sapa? Lho. Wong akeh wong pinter maca gak tau deko iku. Kene asline Ya apa carane? Ya apa carane? Diobong ya koyo minyan ngono ku diobong beluk akhire wis. Lah gak kobong kabeh gedang iku. Ya enggak kan. Itu situ Mas. Ya. Iku. Manfaate godhong akeh asline. Ngono. Iku ketepok iku kena digawe apa ae, Yohan? Ketebok ngene iki ya. Heeh. Ketebok yang manfaate akeh sini Mas. Nek digawe donan cilik nang kali-kali dicancang. Oh iya. Kena digawe tinju wong iku maco-maco nih tinju ngene iki. Iya. Saram tadi pinjai, sing ngono Mas. Iya. Iya. Sing ngono. Sampai robo. Iki gedange kluthuk sini akeh manfaate. Ngono lho. Iku ana makhluk Australia gak iku, Bos? Tak delok ya sini ono, cuma ya gak metu ngono lho. Ising paling. Rupa apa? Berupa apa? Berupa apa namanya? Seperti itu loh, apa namanya? Seperti orang kayak itu. Kayak orang tapi dipikir. Oh, kecil. Iya. Tuyul. Bukan. Bukan cuy tapi Oh, jenglot, jenglot, itu jenglot. namanya gitu loh. Oh, iya. Kecil tapi bukan tuyul ngono lho. Iya, iya. Jenglot pastinya. Nggih, biasanya ngono. Kalau di pohon itu ada apa aja? Oh, apa itu namanya? Ya. Oh, ini. Ya. Oh, ini sejenis apa ya? Ini pisang susu apa bukan ini? Tahu. Oh, ini sejenis pisang itu namanya apa namanya? Sopo gaje, sopo gaje. Oh iya. Sopo gaje, sopo embong, sopo kali, sopo kebun biasanya Mas. Oh, ngoten. Iya. Jenenge sopo gaje kan mesti ono gajene mbok gajene petik, gajene gedang kan akeh Mas, ngono to lho. Iki gedang apa iki jenenge? Oh iki. Nggih. Iki saya lihat ini ya gedang apa namanya ya? Molin. Oh iya, molen. Kayak molennya susu nggak Mas? Molin. Molin iki molin, Iya. wonten Mas. Sing biasa wong dodolan nggih embong-embong Mas, roti molen gitu Oh. Mas. Nek gawe ngecor lah. Nggih, molen iki ngecen digawe wong Motor ngecor. bahan bangunan Mas. Nggih, nggih. Iku ono benda gaib ta gak iki, Mas? Oh iki ya. Nggih. Entak delok sih. Kawan Mas, soalnya kan iki durung uwo Mas. Oh, Nek nggih, wis nggih. uwo kayak gedang lucu ono wis uwo berbuah. Baru nang iki kawan Mas. Kawan Mas nek bilangnya. Iku sampean kok gawe kaos koyo ngono iku? Oh iki Mas. Nggih. Oh iki Mas. Aneh. Iki nek ritual kan bisa nggo ngene Mas. Oh, ngoten. Biasanya nggak ritual biasa ngene. Makan Iya. aku biasanya gak ritual gak ngene Mas. Oke, kita lanjut. Oh iya, gimana Mas? Pohon itu.
Ini rumah siapa ini roboh? Oh ini apa namanya? Ini dulu bekas rumah mas ya. Rumah siapa? Rumah seperti bukan manusia mas. Apa itu? Bukan manusia ya. Apa namanya? Rumah Genderuwo. bukan genderuwo. Rumah makhluk astral. Sama saja malah makhluk astral sama genderuwo itu. Kan makhluk astral kan dari atas. Dari genderuwo kan dari bawah mas. Gitu loh. Ada bukunya ta? Primbon ada Oh, kok. ada. Di primbon ada. Ha tenan. Temenan mas Yawi sampai itu mas. Itu dulu rumahnya makhluk astral. Sekarang di penghuni makhluk gaib. Ada sosok apa ya di rumah roboh Di ini? sini ya. Ya. Sepertinya di sini banyak sekali mas. Siluman Banyak sekali. apa? Banyak. Kalau saya sebut satu-satu mungkin sampai malam mas kalau selesainya mas. Satu saja. Satu. Dua. 2, 3 bisa. 4 juga bisa. Satu, dua. Satu, 2, 3. Ya, satu saja. Satu. Makhluk apa? Di sini tuh banyak, bisa dibilang penghuninya itu perempuan mas. Perempuan rambut panjang dan berbaju putih. Kalau dibilang bukan kuntilanak, Apa? kan berbaju putih, rambutnya panjang. Kalau rambutnya panjang kan kuntilanak. Ini bukan. Ini memang benar baju putih sama berambut panjang, tapi rambut panjangnya itu pendek. Oh, gitu ya. Iya pendek. Itu. Ini kayak ada bongkot-bongkotan. Ya, bongkar itu tuh bekas rumahnya dia, tapi sekarang dibongkar. Dinovasi sekarang. Gitu. Nah, kan sekarang kan ini sudah menjadi rayap kan rumahnya kan, bukan? Ya. Seperti ini kan, sudah menjadi rayap. Oh, sudah menjadi rayap. Oh, kan kayak gini kan. Oh, bekas paku nayangnya buka kan ada, loh, gitu kan. Nah, sekarang ini apa namanya susah untuk dihubungi. Yang punya rumah. Iya, ini susah banget. Di WA tidak bisa. Nggak bisa di WA, apalagi di video call. Nggak bisa banget. Gitu loh. Ya kalau ketemu. Kalau ketemu pasti saya sapa, saya panggil dia ke sini untuk kita obrolin banyak. Sekarang kemana dia? Mungkin sekarang lagi itu luar kota paling. Iya. Luar kota paling. Nggak ada di sini sekarang. Iya. Oh, Guys, sudah. sudah. Ya. Oh ya, terima kasih. Sekian dari saya, dari Cak Weki Sekar Gadong. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.